Goyangnya kayak sidik-sidik ya dia. Iya. Di eman-eman. Loko bathok bathoke lair lut sirama menyang Solo oleh payung mudha ngajentit loloban wong mati ora ubayan obah medeni bodang urip golek duwe Loko bathok bathoke lair lut sirama menyang Solo oleh payung mudha ngajentit loloban wong mati ora ubayan obah medeni bodang urip entek duwe Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman kami hadir menghibur Anda Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Jalan Jogja kilometer 5 Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman kami hadir memang untuk Anda Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Jalan Jogja kilometer 5 Turangga Putri Jagiman sayang Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman kami hadir menghibur Anda Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Turangga Putri Jagiman Jalan Jogja kilometer 5 mandeke yakin swear enak banget orang mak gedabruk wulang sunu kinarya urip kang cinatur
nyuwita mring wong tuwa poma bisa mitu iki randan apa ketika kodong weni kapamba ngatur sugeng para pamirsa monggo penak ingkang joget. Wiyaga weruh ya saiki. Kok yo ngadepe pas ngono lho. Tumben iki Wiyaga weruh jengkinge penari putri. Gisi tambah. Piye kira-kira suwe po sedilit iki? Piye ku? Heeh. Biasane kan wong weruh sikute. Aja ngasih keliru Mas ku. Saiki weruh rapiane. Rapiane dasare ya gek tipis-tipis piye ngono iki. Beda karo rapiane tengenku ki malah wis kaya nganu rapia keku melengo Jawa. Nene nono. Apa yo? Terkesima. Rafia kan jo. Esa itu oh ya hae Kadya puturna wara pancriting kata ingkang waca